Iku lho, bukane bangkul ora payu ya diopeni iku lho. Kalau wis gedhe-gedhe kaya ngene iki piye iku lho. Regane kaya ngene iku lho. Ini wis ditandur. Nek gawe video ya ora mung dijipuk enake ngono lho. Tane iki saka awal proses ngono iki kabeh iki diketokke ora ngetokke Mas milih panen ae. Dadine kono iki mene ngerti ambuh kono iki sing wong do tuku ambuh sing piye. Tane iki ora kepenak ngono. Nek gawe video iki ketokke ket awal kawit proses. Ora ngertine wong tani no penak apane. Kene wong tani ora jengklat-jengklet ae. Yang. Opo lho. Nek sepil iki ora milih panen. Nek kira payu kembang kok gelis-gelis niku. Sedih wis teko kembange gede ae. Jangan edan.